Yo, mari nyuwun gending Sri Huning dipun tayokaken nyuwun saking kula Bapak Sutaya grup Singa apa Bakah. Mugi teng lewat iki luar biasa lho, Pak. Nggih lho. Saderenge wonten ringkitan iki sebelumnya tuh acaranya juga padat. Wonten pengaosan, gajahan, dangdutan. Wah, luar biasa hebat. Doa bersama luar biasa. Nggih, sekadalo Bapak. Nggih. Alhamdulillah. Dalu sama boten kepanggih panjenengan. Wah, wis pirang-pirang taun ket pandemi ya kan, Nduk? Nggih. Masalah. Jan pas ndamel masker niku lho kalau jenengan sik walik. Oh. Sak benit niku. Ayo saiki masalah ini saya iki sama guru niki. Saged. Nggih boten. Pas pinten sakniki? Kula kelas 2 SMA. 2 SMA. Alhamdulillah. Dijodohke dipertemukan oleh warga masyarakat Lewan kula kali panjenengan lan iki mas-mas magang kan. Nggih, alhamdulillah. Kali Om Dodok Om iki. Dodok, ya ampun. Iya, gimana kabarnya Om Dodok? Selamat malam Om Dodok. Selamat malam sehat, Dik. Sampeyan piye, Dik? Alhamdulillah saya juga sehat, Mas. Makin dewasa makin cantik. Masya Allah. Suaranya ya tambah HP. Terima kasih Mas Dodok juga. Semakin kita sering berjumpa ya Mas Dodok, Mas Dodok semakin ganteng, perutnya tambah besar. Ini udah isi berapa bulan Mas Dodok? Ini 30 tahun mancing. Ya ampun, kok bosok ini kok. Soalnya omongannya gak enak. Kalau semakin gaji ini ya gaji Ini kok enak suara tanpa apa ya Mas? ada ikut jadi Hah? Siapa ini Mas? halo selamat malam Ya, Mbak ya, Rita. selamat malam. Iya. Iya. Mengucapkan apa pada acara malam hari ini di Desa Lewan? Saking dari tapi Dek. Jadi tuh Mas mau ini Mas. Kok orang kita tuh Mas? Ini ayo siwar gitu. Ngomong apa sih? Kayaknya aku kurang nggak enak, kayak kurang nyaman gitu ngomong Ya, sama. Iya. Namanya astral kan seperti itu. Oh itu. Iya. Astral. Kalau Jelita gimana? Kabarnya sehat kan? Sehat. Tadi aku dari sampai sini Mas, Iya. langsung diajak makan-makan bareng-bareng tadi sama Bapak Suwandi. Iya, makasih. Nggih, kalih Bapak Babinsa, Bapak Supri, Bapak Mas Dito juga, Oke. Bapak Babi. Babin Kapit Mas. Babin, Luar Babin Kapit biasa. Mas. Oh, datang langsung dimakan. Ngawur ya. Nggak, nyambung. Aku kayak banyak uang sini lewatnya, lu kira terima ya Mas? Ora terima. Soalnya salahnya kan Mas ya, salah tuh nggak boleh dibela ya Mas. Wes tadi rasa ngurusi lek sampean karakter cocok. Dan cocok. Nek cocok kayak Romeo dan Juliet. Ya. Jajan yang kalau ini wong liya aja ngomong digandeng digandeng. Bapak Ibu sedaya mawon jujur nggih, cocok mawon mboten Mas Datuk kalian Lintang. Wah. Emang Ibang kono ya Mas, randuke ya Mas ya. Tapi apa-apa, elek-elek pantes ya. Wong iki urut kaya ngene iki lho. Napa? Kepala, bulu, awak, sikil. Wah. Lho aku yo urut kok. Ayo kok kepala bablas awak nek gulune. Wong iki duwe gulu. Masa sampean duit dulu ta Mas? Duwe iki lho. Ya jane piye-piye. Iki lho gulune. Lah kosong. Cara ngeceknya piye Mas? Ngecek duit dulu kok orangnya piye Mas? Aku lho. Lah duwe gulu ngene. Mas Kaumen. Nah, duit dulu ya berarti ya. Aku yo padha ae. Mas Tanda. Loh, masa apa ya Mas? Pancen paketan gas kok apa. Tenang kalau ratiku nang kowe. Ya, Lah wis ora duwe. Kowe ngono sapa? Cerita. Ojo ngono omongane wong sing gak genah-genahku. Sampeyan karo sampeyan iki senawiji dari siji. Nyawiji. Yen tak ibarat sampeyan iki kaya to rembulan sing ana langit dhuwur. Aku kan dadi lintange. Lah iki dadi sing ngandeng karo sirahmu. Lintang kok cilik. Nek
Iya. Tapi iki kae pas ora bejo Mas makane ceblok kon. Abu. Sampeyan bulane aku sing lintangi awake dhewe bersanding dari siji. Oke, Mas. Kita kamu bisa nggak merayu aku gitu pakai lagu bahasa Inggris gitu? Oke. Oh, My book. my book. Judulnya My book. Kok ya tas sekolah buki kok. Lha wong rayu basa Jawa ora karo-karuan kok bahasa Inggris. Lha kuwi watuke pales, lha itu ora ingsun kok ya. Kowe nek wis parang. Oh iya, ngomong karo Mas Iqbal. Apa? Bisa ada aku ora Mas. Bisa. Iki lek kamu ndute sendhuning iki. Nah, Sampai cara tunjuk kita. mungkin Merayu pakai tembang Sri Gending. Kiai kan ngerto Bapak Haji Sukran Sondang nggih. Putri Kangsu Listien
nggak diajari kula awet kula alit kelas 3 SD nika. Kula nek wis diajari buka sih sampai Nggih. buka lah. Nah, nggih kon sewu nggih Ibu nggih. Nah, kita lek grogi nang lauk mawon. Ngomongnya tambah nang ngene lho. Tanggane ra duwe gulu dong. Mesu. Pilih ora ngono kuwi ya. Ini tapi takut ini pura yang ini wong tandor. Maka Sri Gendengipun gendeng lintang kayu nikin Gadiri ya.
dipun garap ayo Nggih, alhamdulillah. Mugi ngaturaken sedaya kagem Bapak kami tua Mas. Hari ini kami tuanya hadir ada 3. Nggih, Bapak Imam, Bapak Bapak Mamir. Leru. Bapak Mamir ingkang Pak Minarno. Dadan Pak Minarno. Bapak Minarno. Nggih, kalian Bapak Hemi. Nggih, laras nggih. Ingkang pundi nggih? Oh, berarti duwe. Nah, emang kita mungkin ini galak-galak itu salah dirapi ya malah apa jadi ukuran wong ini Bapak menawi badhe niki pripun Pak Dadan? Monggo meneh badhe duwe Pak. Kamu nyuwun ngersakaken tembang badhe duwe. iki mau wis info omong karo aku berbuah carane iki saking gawane sampai arep ngumbang lagu ki ra wani Nggak apa Mas? jadi lho iki ora metu kok ngendi ora metu wis siapne kabeh bosan iki monggo kan kerja Kalau badhe dawuh rumiyin Mboten menawi Kyai mriki niku biasanipun pancen menikmati. Sampuripun gendul lintang saged istirahat sekedap. Ini gentos kula tampilaken Mbak Nimas Ayu Rino Nawangse. diratani nggih Pak Nggih, diratani. Tak berang-tang. Oke, berpadu dalam melodi. Yo. Mas Dodok, Mas Komet, gendul Nimas Ayu Rino Nawangse asli saking Tulungagung. Oh, saking Tulungagung. Selamat malam Mbak Rino. Nggih, selamat malam Cak Dodok. Asli Tulungagung nggih? Iya. Perjalanan sini berapa jam? Saya aslinya Tulungagung tapi domisilinya di Solo. Oh, sampun hijrah ke Solo. Iya. Di Solo. Nama aslinya siapa? Rino. Betul-betul nama untuk anak-anak kita nanti. Alhamdulillah, secara kebetulan saya juga belum mendapatkan. Bagaimana kalau kita nanti orang susu pacaran langsung nikah? Mau? Mau ternyata? Anu Dek. Aku udah tergedeng. Pasal bangun detail sing rambut tengah itu. Oh, Ayo kalau bisa mana hula-hulu ya. Ngene lho Mas, wong wedok ku ora sak mok peksa, ben sopati nurane dhewe sing jawab ngono lho. Jaga lagi orang aku ya. Loh, lah nek tak jajal dhisik, Pak. Wong lanang ku nak milih, aja wedi dhisik. Dewi nang nggih. Nggih. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan belum? Belum kebetulan. Kenapa kok? Kenapa kok jawabannya dilepas? Ya biar kelihatan ketampanan saya. Wah, Kira-kira tampan enggak saya? Tidak, tapi saya mau tanya, boleh? Boleh. Ini bajunya kok disetaples ini kenapa ya? Enggak anu toh? Kamu jangan buat aku hilang dong. Ini disetaples loh Pak Yoyo, serius delokan ini Pak Yoyo. Ketoknya pencetan dong. Terang ya kok gimana saja. Ini kenapa? Ini adalah buat safety pengamanan. Pengamanan aku ya aku berubah yuk. lah ya lagi iki enek padasan di klambeni. Salah ternyata. Lah apa? Toren. Oh iya.
Wah, lah bocah niki pun bolak-balik ditanyakan oleh para penggemarnya kok lama Mbak Wino mboten jalanan. Lah nggih. Umumnya Ponorogo kene nggih mriyok, Yunaryanto Riyo karo Tulungagung karo Ponorogo Redha nek nuansanya adalah sama. sama. Bisa dimawon ya, Pak? Boleh. Langsung ditunjukkan. Bawani rakitan cekakno gandengane ini gak katresnan. Ya, betul. Wino nawase. Yo. Jangan